Dados garwa Pramit Parinata. Ora. Panisi Tanjung Batan Trego. Tetep tresno. Ora. Aja kaya ngono. Yusuf Pakil ini Jusanjung Kang Masih Dewaksa wonten menapa kula tansah kapan dumateng panjenengan. Iya kocang mboten kondur-kondur to anane aku ra mulih marang Kadipaten Sukodono netepi dawuhe Ratu Sirah Adikrama kados golek itu mbaling projo kraton Sukodono sing aran emas telung prengkung gembolo telung gelung. Amas itu bakso kula mangerto sanget dumateng panjenengan dalem menika panjenengan menika ngayahi kewajiban. Iya nanging jare yen dadi temanten nanten kepengin banget kula tansah kapan panjenengan. Kowe sliramu tawang-tawang tangis ning ngarepe patih sikopa. Mergo aku krungu yo kabaring saka ngendikane Demang Gunasanta. Tak suwene aku ngupad ditumbaling praja kraton Sukodono sliramu tumindak ora bener. Mboten leres Kang Mas. Sedaya menika mboten leres. Kula tansah tresna dumateng panjenengan dalem. Lemes sing dadi ngendikan. Kiramu tawang-tawang tangis mung betake arep nutupi kabeh keluputane pamarang. Tanjung sekian ayu rupamu mingis mingis lambemu ning atimu kebak glugrek 10,000. Tanjung nepi lima ya pak. Ya 10,000. Ayo Tanjung. Inggih Kang Mas. Cebule aku kleru. Atase sliramu bocah saka gunung putrane Resi Tambang Petra saka Parangalas. Nanging mboten katon kundhut garwa kuwi ben dadi conto ning kabeh wanita ing Kadipaten Sukodono. Nang ora iki apa lek kaya mentok. Jenenge bojo tresno lho. Jenengan iki piye kok? Kalian mungkin kembali, kalian kembali yang mentok lho. Tinggal di tukang sudah, aku duwe karo awak. Tinimbang aku nyawang sliramu sing tumindak ora bener we. Sliramu tak percaya ni ora cukup. Aku jadi karwamu Tanjung. Kang Masih Dewaksa. Iya. Yo gini pun jenengan kados mengaten. Mongko kula mboten sedeng kalian Kanjeng Sunan Sirah Adikrama. Kang Mas Patih, piye? Panjenengan midhang taken. Tuhunipun leres menawi Kanjeng Sunan Sirah Adikrama menika tidak wonten dalem kepatihan. Ora. Kula badhe kasengaken ngaluhur dados garwa Pramit Parinata. Ora. Panisi Tanjung Batan Trego. Tetep tresno. Ora. Aja kaya ngono. Kowe kandha sing kaya mangkono mung kanggo nutupi luputmu. Lampurani Demang Gunasanta sliramu teko ning papan pagulingane Ratu Sirah dadi kromo pengin dipepek karwo ora wis luwe becik sliramu tak percayani aku ra sudik dadi bojomu. Lho riyen sabar iku yo iki opo sik sabar riyen Mas panjenengan badhe mercayani dumateng Kang Masih Dewaksa. Kami. Yo kini pun jenengan matur kaya mengono.
ora apa-apa. Yen panten Sri Tanjung Sekta wonten ngarsa panjenengan, nanging panjenengan pirsani. Kuwi. Menawi to wonten alun-alun mangke, kula panjenengan Sekta nirah kula ngondo arus. Arus sik kula sedeng kalih Kanjeng Sunan Kalijaga. Sedeng tumindakmu. Tau kepi Sri Tanjung. Nanging kabeh. Tanjung, Sri Tanjung, Sri Tanjung.